sabar Mbak Tati. Sabar. Ya ora, tak nek iki iki aku ki Mbak Mega iki lagi ngendikan nak ya tak gatekke ngono lho, Pak. Njur malah diguyu ki. Ngerti Mbak? Ya kowe. Aroh-aroh karo. Lah ngopo wong bendinane ya petok kene iki ya bare petok kok. Lah ya wong bendina petok kok ora omong-omongan tak darani satru ya. Apa berarti lucu. Ora jane iki bathuke kok ya ngono banget ki lho. Oh, niki. Aja ngece sampean. Lah ngopo? Lah ngene-ngene iki kok unggulane iso bal-balan. Malah ya Allah. Lapangan golf kok. Berarti Mas Dusum nek bal-balan ten mriki? Mboten. Gong Mas. Wah ngalamun. Pese. Ngelang kele aku ngerti kowe mesti bayangke brengos ta. Apane kok ya. Kowe iki jane bayangke Mbak Tatin iki kok ndek brengos ora ya ngono. Nek. Ya. Mbak nek jajal galake Mbak Tatin mboten. Lah pun kulino. Wis kulino. Ya wis kulino tak galake apa piye? Kedum awedi aku ning kene iki kepiye nek ngene iki ya. Piye nek ngene iki aduh aku wedi tenan iki Mbak nek digalake. Kene Mbak. Oh injin-injin to, injin-injin. Karena milih sinden iki mbok aja sing ngene-ngene jembar-jembar. Eh iki kene jembar-jembar kabeh iki artine iki penyabar kok ya. Oh bener. Oh bener ngono wae. Pokoke nek apa lapang dada iki sabare luar biasa. Iki bathuke udah dadane, Je. Ya kan istilahnya kan lapang dada. Ya. Jajal dikilani. Lah kuwi lho. Lah bayi. Oh, wis ora bayi jare. Lah ya nek bayi yo entek kedot nek kuwi kok ya. Sembah nuwun. Iya. Alhamdulillah pakmu bengi iki awake dhewe kepareng sowan ana ing tlatah Kalurahan Bendungan. Oh iya, alhamdulillah bengi iki awake dhewe ditimbali ana ing kene. Heeh. Kanthi adicara utawi dalam rangka nggih menika hari jadi Kalurahan Bendungan ingkang kaping 108. Oh iya, heeh. Seabad punjul piro kuwi. Ha iya. Seabad punjul 108 taun lha iya. Kuwi wis suwi banget. Heeh. Ketawake dhewe urung ana wis ana. Ha iya to iya. Ya awake dhewe wis ana iki dumadine Kalurahan Bendungan iki ya awake dhewe ya. Ha iya, mulane kuwi. Mengiki nganti acarane kuwi. Iya. Dalu punika dirawi dening panjenenganipun setunggal Bapak Purwanto SD ST ya saking DPRD provinsi ya wonten ugi Bapak Sugeng Nurmanto SH MH DPRD Kabupaten Gunung Kidul ya
wonten ugi Ibu Umiati SE DPRD Kabupaten Gunung Kidul. Iya. Bapak Suyanto SE DPRD Kabupaten Gunung Kidul. Oh iya. Wonten ugi rawuh jaripun Bapak Penewu Karangmojo. Iya. Wonten ugi Bapak Penewu Ponjong. Wonten ugi Kapolsek saking Karangmojo, wonten ugi Dan Ramil Karangmojo. Ugi lurah sekamane won Karangmojo. Oh iya. Mugi rawuh nyet Bapak Lurah Selang Wonosari. Oh iya alhamdulillah. Heeh. Ugi matur sembah nuwun dumateng ngatur mamatur sembah nuwun ingkang tanpa pindhan atas bantuanipun yen bapak-bapak anggota DPRD ingkang nderek partisipasi adicara hari jadi kalurahan Mendungan menika. Wo yo nggih matur sembah nuwun. Heeh. Ingkang tanpa upami mugi-mugi tansah pinaringan gangsar lancar. Heeh. Rahayu tebih saking rubido. Amin. Yo sing disuwun ngono mae. Heeh. Dan ugi matur sembah nuwun dumateng sedaya pihak ingkang nderek sak biantu inggih menika sepisan perumahan Dewi Sinta ya kalian Bebek Kaleo Jakarta. Oh ya. Alhamdulillah nderek mangayu bagyo mugi-mugi awet sampun dipun adani inggih menika adicara hari jadi Kalurahan Bendungan ingkang kaping 180 menika mugi-mugi para warga tansah pinaringan sehat rahayu wilujeng. Amin. Mboten manggalangan setunggal pun apa. Amin. Sembodo Kang Kinayo Basuki Kang KSD. Iya. Wis disuwun kabeh slamet sak pungkure ya Pakmu. Iya. Mulane kuwi awake dhewe ditimbali mrene iki uga nderek ndedonga muga-muga slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Amin. Lan kabeh para warga ing kene tansah pinaringan rejeki kang lancar berkah barokah kanggo samudayane ya makmu. Heeh. Sing disuwun ngono. Oh iya. Heeh. Mengiki uga ya aku arep matur. Oh iya, kepiye? Iki besok tanggal 21 Mei malam 22 Mei iki ya tepate malam Senin ya. Bakale ana acara besar apa kuwi? Bendungan bersolawat. Oh iya. Dipun pimpin jalipun Gus Wahid. Oh ya luar biasa. Heeh. Nek ora ana jadwal ya sowan mrene ya. Nderek selawatan ngalap berkah barokah. Oh ya, heeh. Sesuk didelok ana jadwal apa ora. Eh lah iya. Mulane kuwi. Heeh. Nggih, alhamdulillah dalu punika ugi sineng kuyung nggih menika bintang tamu menyanipun Mbah Waluyo kalian Mbak Tatin ora ya ngono. Heeh. Iki muga-muga wewe siap sawega samapta ing gati sawega ing diri. Kemongkari diaturi tindak panggung ya mongkari munggah Pakmu. Oh iya Makmu. Wis ora sah suwi-suwi wae. Heeh. Diserampati Mas. Heeh, iki Mbah Waluyo kersane nyerampat ya Jawa Timuran. Heeh. Men kaya remo. Wah, kaya remo. Beda remo harus serampati beda. Nek remo iki tangane tak. Kaya remote kuwi ya. Ayo. Ayo mulane kuwi. Enggak Mas, diserampatke.
kuwi sendalku lho, Mbah. Sendalku kuwi. Oh, ora tenan to. Kuwi mah bar tak nggo midak telek. Konjur nesu iki lho. Ya yo sing sae nyuwun mic e. Kok diambu? Ambune kok telek tenan. Wis pun diomongi to ya, Pak. Ha iya. Awas kowe. Konjur dendam karo sing jaipong lho. Ditenono sesuk-sesuk pun. Ngopo? Ya bubar to. Oh iya. Masa ya arep ning kene terus. Ngerti sing joget wis mengkis-mengkis kok lek ngendang kepenak wae. Lah iya. Sing ngendang mono mung kare ngeplak. Eh wilujeng dalu Mbah Waluyo. Nggih wilujeng dalu Mbah Cange. Wah, jan wis. Ku kali Mbak Tatin to niki. Kali anakku lho. Kula nggih. Kapan lek ngadopsi? Kok ngadopsi piye to? Lah, iki anakku walon. Oh, kwalon. Saking garwa riyen berarti. Oh iya, bojoku mbiyen mati gek ngepek mbok niki aku. Aku lek gelem ngepek mbone iki ya tekne ngerti tati niki nek ora wegah. Ha iya. Dene gek ngadek anak. Aji meneng Mbak Tatin to ya. Nek ora sedhe lo dadi bojoku ya gek game. Ayo kok njur ngalap anake iki lho. Ya langsung dituju anake wae sing ditembung ngono kok mbone sik dirabeni lagi ngarah anake. Angel lho. Iya Pak. Waduh, aku angger dundang Pak ini rasanya mau duk-duk sar. Sego gudeg eneng pasar. Lah yang jenengan kan nak yo bapakku to. Lah iya ning rak yo bapak sambung dadi kowe iki ming wong liya lah gak mbokmu mati. Lah mbiyen lek ngepek mbokku aku umur piro? Mbah sing penting kowe wis duwe alis kowe iki. Loh, nek bayi rak yo ana alise to yo, Mbah. Aneh lho sing bayi ora alisen iki aneh. Ning kowe iki lahir percut ngene kowe simbreng kae dadi aku genah nek iki sesuk. Apa? Alis apa? Alise kandel. Aku lho tenan kulo, ora tenan aku mbaten tenan. Aku ki ya semboyanku gelem duwe bojone ning sing kudu kaya mbokmu, mongko mbokmu ki kaya kowe kuwi. Lah terus piye? Wah, ning ngarep anak sambung ke gematine karo aku mbok cangik minta amplop, anu minta ampun tenan. Kok minta amplop? Nukoke sego campur buntel plastik tak kuangan kowe mak tenan, aneng segone aneng mine. Nek balunge ki pitik kok ndak segereh aku. Rungisor aneng bayeme, aneng mine. Anu kok nek duduke ki kok kaya ronde aku. Pedes. Terus ana cuwilane bakso. Lah kok ngisor dhewe iki mak dulit kok eneng es krime tono sego aku. Terus ngisor dhewe iki sego untu loro. Pak, komplit. Kuwi nanggo sing plastik ireng to? Heeh. Ila kuwi iki arep tak pakake kirek kok. Kok mbok pangan to, Pak? Heeh. Lah nek iki ngene bapak iki seneng plastik putih, kudu seneng plastik ireng. Lah kene entuk ngendi? Lah iki kan aturan wis tak lupuke. Terus engko iki tak mbok pakan kire. Ngono lho. Malah malah enak kuwi timbane le mutuku sesuk golek nang ngono kuwi meneh aku. Lah, iya to, Mak. Ya kan iki wis sisane uang kok ya. Mulane kok komplit banget. Kaya ora takon sik lho. Nek kok sego campur kok duduwe ronde. Nang cuwilane bakso nek balunge iki ayam nek kok ndrase gereh. Bayem mie ngisor dhewe iki es komplit. Batu barangan komplit kaya kok ngisor dhewe rada abang terangane kaya iki utah-utahan Coca Cola. Ih kita Pak lah kok ora ngomong-ngomong aku yo kok tak yo wis ngomong kae lho Pak nang meja nanggon plastik aku ki rum ngomong nek plastik putih kok wis andeng mangkat. Lah aku ora ngerti nek nggon putih kuwi lah aku tak amuk yo sing ireng langsung gede banget kuwi sing ireng kae lho benonot kae.
Bet tak buka plastike. Tak buka aku kebul wah ambune seger tenan. Wes toalet-toalet ku walunge pitik ngono. Ki kok ndas gereh nang rene. Wis sore bayem mi, terus ana cuilan ronde. Ana bakso. Lho kok ana es barang aku. Ngisor dhewe, cepak iso go untu. Kuwi iki to, Mbah, nek cara nang restoran kaya makanan es kuwi mau kuwi nggo dessert. Pensuci mulut ngono kae. Nah, komplit. Kayak kurang buah kok mengkarek kulite semangka. Kandhane iki bapak ya entek. Lentek malah sesuk golekno kaya ngono kae. Iye, masak kaya ngono ya kekerso to, Pak. Ha terus kirike dipakani apa? Nek wis mbok pangan kabeh. Lah sing nggon plastik putih pangan aku ke bakal kowe iki ya ora ngomong. Kewalik. Ya kesusu ta ya wong ya urung diomongi kok wis mangkat lho. Aku ki ya ora kemelek-melek ning rak ya kuwi sing kemelek-melek. Kemelek-melek iki piye? Susuke ora melek padha wae. Ya ning sik umume iki kesusu ora kemelek. Wah, nah aku kemelek-melek, nah aku biyen zamane melek kok. Ayo zaman dhisik. Ki acarane napa mbok cingak, mbok cange. Hari jadi kelurahan Bendungan sing ke 108. Wah, nderek mangayu bagyo mugi-mugi wonten ing desa Bendungan. Tansah kalih sing sambi kolong, pinaringan subur makmur, wargane ya rukun, sing nyambut gawe lancar, sing petani ya subur, sing dadi karyawan ya laleran, sing bakul ya laris. Pokoke sing bojangan nek sing wancine ndang duwe bojo, nek sing ora ndang duwe bojo. Iya. Mulai bapak iki ndang ndek bojo, nek bapak ndek bojo kan konjuk aku sing duwe bojo ngono lho, Pak. Angger ngrasani rondo kono kae gek mati. Lah ngopo? Ora. Agi tak rasani wis kejang-kejang mati. Sing kono ning prawan tuwa kae tak rasani. Malah ya semaput. Wis rasah ra birah-birah. Aku trimo ra ndek bojo, wis tenan. Lah ngopo? Lah aku. Lah kowe ya ora sah ndek bojo kae. Lah ya kan aku pengen duwe bojo nek bapak kan wis tahu aku kan urung. Mulane sak nek urung tahu malah ora sah aku. Lah terus piye masa ya ora duwe bojo? Aku kuwi wis tahu duwe bojo ki ngrekoso. Coba to lah wong liya to bojo ki. Lah kok njaluk duit. Loro kok nambake. Ora duwe beras sambat aku, ora duwe sabun ngomong. Lah apaku aku ya ngono. Bojone. Nek jenenge wong lanang ki ya ngayani wong wedok ngono kuwi kok. Sing jeneng garwa ki sigarane nyowo. Wah, nah aku ya ora tak sigar. Kan nek bapak ndek bojo, terus aku ndek bojo kan yuk ndek bojo kabeh ngono lho, Pak. Ora bapak ki aku yang gumun lho, pendek aku turuin ngapa ta glibat-glibet. Lah engko nek cokot nyamuk. Kowe iki arep anak kualon ku tak gematane tenan. Angger kemulmu rada medhun ngono tak unggahke. Angger kemunggahan tak dukke. Lah piye to? Kepiye angger kemedhunan ngono ki kene iki ora ketutupan. Angger tak unggahke ngono kene medhun ora ketutupan. Lah gregeten ya kemulmu tak lempet. Lah aku malah mulane ngene aku adem. Lah kok ngono lho. Nek jenenge bapak ki rak ya senajan te bapak sambung, kuwi karo anak ya kudu gemati. Nek nek gematine ngono kuwi nggek-gek bapak ingin. Alah. Aku ki bapakmu, arep bapak sambung kae. Wah, lah kok kepengen nek kuwi. Piye to, Pak? Tak kira iki ya gemati tenan lho. Anu Mbok Yusuf, Mbok sabar. Mati ya. Bocange. Ngajare kleru Mbok Yusuf aku. Anu bocange. Nggih, pripun? Niki meng guyon ya ora mungkin langsung kabeh iki rak yo nyat padha karo cecak. Meng guyon umpama tenanan piye? Aja ngono kuwi. Nek tenan piye? Aku ki bapakmu. Lah ya umpamane nek tenan piye? Kan jare nek kowe meksa ya ayolah. Kowe iki nari ora meksa kok. Oh. Wadur wae. Wong kene iki wis angel tenanan malah digoleki dalan ayo. Ya salahe kok ya kon urung nek aku adus. Gayane sabune ijik pontek nak. Padahal sabune ya ijik oke. Okay. Lah rak ya meng tanganku to nyon sabun aku ya marep rono ngono. Nyon sabun tintin lah kok ora tok tampan-tampani malah ketanggor apa to kae. Apa? Lah wong ya aku ki aku urung siap nampani kok mbok jok-jokke rak ya.
lah engko nek kecer ya kecemplung nang WC ra dadak gogoh iyo ngono. Anu aku ya marep ana gandeng ra ngerti kowe ya nyohin ngono nyoh. Iki sapa kok ya? Iki sapa? Pacarmu, pacarmu. Iya, karena sing jeneng pacar ki arep kok ya cok ketrucut. Aku nyot tin, tin karo him meh padha lho. Ya PT karo S. Kene nyetin, nyetin ngono. Aku yo marep rono ngono kok. Iku kok wis rumangsa aku wis ditampani kok urung nyot aku ngono. Agrono kok nyot aku ngono iki kok. Kene ngopo to kok rodok. Nyot aku ngono. Kae nggol anduk ya. Mulane kok klawar-klawar nyot anduk. Apa teh? Anduk to kae. Anduk. Kok beda ya karo anduk kok. Ah ya anduk luar negeri. Bedane apa? Anduk kon aku ki men tipis kaya kok kandel banget anduk. Ya kan macem-macem anduk e. Kuwi nek udu bapakku ngono iki ket wingi ya wis tak antel dhewe ya. Aku mbok tok kapake gelem wis aku tenan. Wis, ora usah ngrembug kuwi sing wis ya wis pokoke sing penting padha rukun. Kayak kuwi ya tak dongake ndang duwe BU jeri O. Apa? Bojo. Sebab ngene ya nduk ya. Ana paribasan biru kaya mangsi gedang ijo ra ono isine. Ayu kaya widodari nek ora duwe bojo. Emane man pirantine. Muga ki ana. Bisa. Iya. Mene bapak ki ya mulane gek ndang ben eman-eman kuwi ya en. Oh nek kaya aku ki jane ya ana paribasane. Apa? Ana wedhus mangan godhong nangka. Mlaku ngetan tak cegate. Mbok bagus kok ora den Gatotkaca nek ora duwe bojo. Emane mana late? Alat alat apa to, Pak? Lho, tendro. Kang lanang kan duwe pacul. Duwe apa? Yo bojone arep dipacul ngono iki. Ngawer, anu ngawur. Ya wong tani kok ya. Ayo ana mamun dengan apa? Oh, wonten. Ngene iki. Salam-salam kagem sederek Mas Daga Lovers. Sekalian sedaya pandemen ringgit purwa iya ingkang mirsani live streaming ugi tim streaming ki Yusuf ugi kru Mas Goplan Kopir dan sedaya Mas Gandung dan kawan-kawan ugi Blend Audio iya ki nggih kathah pamundutan sing pun mlebet diwaos Mbah nyuwun tulung ben kewaca kabeh terus mengko dipinangkani mbaka siji oh iya maca ki nek orang ganjel iki diluangi iki nekane Kanjele apa to, Pak? Nyong kowe anakku gek maca iki. Lah iki kanjele nanti. Kanjel ana kowe anu kuwi lah gampang. Nggih, sekang dalu Mas Dan nyuwun tembang Gerajakan Banyuwangi. Oh, ingkang nyekar Mbak Tatin. Nggih. Saking kula. Lutuh gedang. Lutuh gedang. Tutus gedang jong. Matur nuwun. Nggih, niki juragane gedang. Oh nggih. Om Dalang Yusuf badhe nyuwun langgam wuyung kalian dadi ati sinembang Mbak Mega, saweran kagem Mbak Mega. Oh ya, mengko tak lunasane sisan. Oh ya. Nggih. Iki enten saking Pak sapa iki? Prawito Utama nyuwun tembang Memanik ingkang ngripta Ki Sun Gondrong. Mugi-mugi sukses dugi tancep kayon. Amin. Matur sembah nuwun transfer 250.000. Saking Pak Rahmat Mendungan nyuwun wuyung kalian perahu layar ngang nyekar Mbak Mega 50.000 transfer. Oh ya. Saking Mas Yati Tunggak Jati dan Mbak Rini dari Menteng Jakarta Pusat nyuwun gubuk asmoro. Kinten kagem Bu Karsinah Om Kastio sekeluarga trah Mbah Karnoto Sakinun ya matur sembah nuwun ingkang nyekar Mbak Tatin sawer transfer 200.000 salam kagem Ansor Laras sedaya kru mugi-mugi lancar dumugi tancep kayon amin nggih niki ajeng pundi riyen sing dipinangkani jenengan sing kuasa sing sing putih monggo iki wong sing klasik-klasik niku didhisikke sing nyantai-nyantai niku didhisikke baru sing apa tempone ngedap-ngedap niku dikerekne nggih heeh ana langgam wuyung utawa dadi ati men sik minangkani Mbak Mega. Oke, monggo. Kersane jumeneng ben disepati kanca-kanca. Iya, Cak. Sepat, Cak. Monggo.
sak derengipun ngaturaken wilujeng dalu, ngaturaken kula nuwun kagem dusun Bendungan. Nggih, desa, kelurahan desa nggih. Ya, minangkani pamundutan. Arep sing ngendi dhisik? Nggih, napa, Mbak? Ya kowe aroh-aroh karo. Lah ngapa wong bendinane ya petuk kene iki ya bar petuk kok. Lah ya wong bendina petuk kok ora omong-omongan tak darani satru ya. Ya ora, tekne iki aku ki Mbak Mega iki lagi ngendikan nak ya tak gatekke ngono, Pak. Njur malah diguyu ki. Ngono ki piye, Mbak? Ora apa-apa, berarti lucu. Ora jane iki bathuke kok ya ngono banget ki lho. Oh, niki. Aja ngeceh sampean. Lah ngopo? Lah ngene-ngene iki keunggulane iso go bal-balan. Malah ya Allah, lapangan golf. Berarti Mas Dusun nek bal-balan ten mriki? Mboten. Ora ngono. Paribasane no lho nek jembar iki kaya lapangan. Ning paribasan iki. Ndarat barang. Upamane lapangan gak mau bathuk kok go bal-balan. Lah sing muni dalange kok. Lah iya etungane. Wong bathuke jembar ki pinter jare. Oh, jarene heeh. Nek menek mripate jembar ki awas. Nek irunge jembar mekrok. Oh, berarti dermis. Boros sambekan. Nek lambene. Oh, berarti mangane sithik. Lah kok sithik? Lah wis gegedhe lambe arep mangan akeh ra iso. Nek nyatane sing nyaron ke akeh mangane. Lah nek awake gedhe, wis sabar. Oh, sabar Mbak Tati. Sabar, soalnya ora iso mlaku banter to dadi mangan. Ngece ya, Pak. Pakira nek sabar iki sabar atine apa kepiye. Lah iki gedhe ya mergo mbok gedhekke kok. Wah. Lah ya lek iki ngomongne perang-perang taun. Ayo. Masa tak naik presor. Ayo. Monggo Mbak Mega. Iki ingkang pundi? Sawerane nggo kowe langsung saka Mas Rahmat Bendungan kene. Anjir. Tanpa nono nek tak tamani ora oleh. Ora apa-apa nek lumantar jalan niku. Matur sembah nuwun. Heeh. Yeah. Ono engko skill-e. Mboten pengen nambah. Kepengen janene ya ora mungkin to nek. Mboten saniki lak 5000-an. Rasa Pak duitmu cek akeh lho. Yo. Aja sekepengin. Apa dhisik sing di pinangane? Niki wuyung rupane. Oh iya wuyung. Sing banter nduk wuyung. Wuyung. Nek sing saka kadohan ndak darani nyidang sari. Kaya bedone ado banget. Kok nyidang sari. Wuyung kok nyidang sari. Nggih. Ngagem bawa napa? Ngagem, ngagem bawa. Nggih, ngagem no. Iya. Ben komplit kok ya. Saya kan rasa nano Mega nyuwara ki wedang pahit iso dadi legi. Kok iso? Saking apike. Saking? Nek kowe nyuwara ngono motor mlaku langsung mandeg. Ngopo? Tek bensine. Ya Allah. Yang mereka yang ngeripto Pak Ismanto. Yeah. Yeah. Iya halus ini gue wes rasa, gue rasa duk Mega Cahayu, gue rasa ngowah-owah wajah, rasa ngowah-owah awak, ojo koyo lia-liane pun dadak gue operasi plastik gak malah jelas. Dah aku, mah aku udah operasi plastik gak. Rasa gak koyo wong Korea. Ayo malah aku dadak repot. Repote kepiye? Repote pripun, Mbah? Pak, nek wong kene mbok bile dereng ngerti lho nek operasi plastik piye? Aja nek gugu aku. Piye to? Jane kepiye? Nek operasi plastik? Operasi plastik ki wong aluse kok ni wong wedok ki langsung iso dibrengos kok ngeyel ta kowe iki. Kok iso dibrengos? Sebabe? Operasi plastik ki si ketok kene kita krek kulite dikeluntung muka. Terus? Nah, kan kulo cumbu jempol ki munggah srek. Terus?
Kosek rampung nosek kaya. Masa wong wedok ndek bringas. Saras kile guyu nganti dadi lho. Lah sale wis tau murung operasi plastik iki yenan. Ya, njek piye? Lan ketian plastik kek nganggo ember. Selamat. Aja. Tak meneng kowe gak yo. Apa kae? Kon lingguh mesti. Oh, sing arep kon nganu lingguh. Lenggah. Kula kinten ta sing ngrembak operasi plastik wae. Alah, panggaise mbok baleni. Sing kae supaya kabeh iso mirsani, maksude sing arep kon ngadeg. Eh, kok wale. Ngarep ki kon lenggah. Ngarep kene iki lho, kene iki ngadeg. Ono lenggah. Lah nek kono lenggah kuwi lenggah ya ora ketok ngono lho. Yen wus rino enggal ratri kang lendritan ngono wae doan. Piye to kuwi? Pripun to Mbah kok? Iki jenenge Adik Gigi. Apa kuwi? Adu geger. Mbok adu karo aku ki metep mah. Lah. Mbok geger geger mau. Lah. Lah maksudnya yo are apa? Ya adu jangkrik paling ora. Tak tresnani lahir batin. Kong Mas, wah ngalamun. Pese. Ngelangkele aku ngerti kowe mesti mbayangke brengos ta. Kae serong rampung. Sing gong iki kleru, gremenge pencone kok ora ketemu-ketemu. Masak sakmono gedene ora. Banang wis rampung agak ketemu gur ngono lho. Cekelana sing mlentru kuwi le men ora lali. Apane kaya. Kuwi iki jane mbayangke Mbak Tatin iki kok ndi brengos ora ya ngono. Nes. Ayo. Ayo. Oh,
Iringane ya kompak. Lha nggih. Sukoneda. Sukoneda timbang ora suka. Nah, mulane niku. Pandoke. Niki nggih enten pamundutan mlebet ndi mau ninga. Napa niku? Enten sing ngersakno jula-juli. Waduh. Lah niki Mbah Waluyo saking Jack Haryanto MC Turi Sleman. Transfer 500 kagem Masda 300 kagem Mbah Waluyo 100 Mbak Tatin 100. Iki sing Mbak Tatin kula caske sak niki. Lah sing ngene sih, Mbah? Lah kajeng ngene, niku men gampang ngomong. Oh ya siap. Ya maaf ya Pak yo, aku wis dine ya Pak yo. Ya ngene jenengan lak engko ora jenengan sing nembang dadi yo. Kok jenengan karo Mbah Waluyo le. Ngapa kok kedip-kedip? Lah duwe mata lho. Lah yo wong mau ora ngene-ngene kok dadi sak ngene-ngene mergo iki. Lah aku ki nek weruh dhuwit ki kedhepku saya kerep. Apa nglilipi ngono. Yo. Nah apa yo apa iki mau ceritane kon piye? Apa iki jenenge Caping Gunung yo dikompleti lah Caping Gunung sisa. Jula Juli. Jula-juli terus yo nganggo Caping Gununge barang. Mbok ya. Di bawane. Mbok rene ta, Pak? Weki anakku ya rasah terlalu kepiye-kepiye nang. Ayo bapak. Lah ya mosok ya karo anake kok ya dodo iki ya ngopo kok darani jodhaan. Iya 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 sak karmo wis ta. Wong tuwa ki anane meng manuk, anu manuk, ase manuk. Apa? Wong tuwa ki anane meng manut. Kok mau muni manuk? Wong manut. Wong tuwa ki kleru ora apa-apa. Ora apa-apa ta. Ya karang yen duwe kok ya.
Duwe kekleruan ngono lho. Duwe kekleruan, heeh oh, bener nah, Mas Dalang. Mending capek gunung. Capek gutruk. Nggih. Ya? Capek gutruk. Hah? Capek gutruk. Awak gawe pilek dadi mending capek gutruk. Kan nek pilek iki nek jaman cilik mbiyen disedot yo, Mbak. Ya sedoten. Biyen kan aku dik cilik tok sedot, Mbak, pas pileke lho. Pilek. Walah kowe iki. Lah. Kowe iki ora nyedot. Lah ngapa? Ora ngapa-ngapa. Ha iya disedot ya ora apa-apa. Ha iya di bawani Mbak Tatin komplit. Oke, siap. Saben bengi. Nyawa. Yoga iki suceng dadi pas apa tibane ya suceng. Suceng iki apa? Pokoke jujur ora gelem ngabus iki suceng. Oh, suci ta? Jujur lek suci iki ora didosa nek suceng iki ora ngapusi. Oh, bahasa kan menjaga kesucian ngono lho. Kula pait mawon mangan kali. Kok ngarani? Kaya meso dijawil. Lah kok ya ora dong. Yen apa ki? Oh tak kira nyeloknya aku. Yen nyeluk kancane kok. Bagi ngundang kancane. Kak kaya menitok ngono lho, aku nek ya apa ngono ta. Lah gancane Pak Gatot lho maneh iki. Oh iya. Kan aku jenengku ya Tatin Titot. Dadi iki biasa diundang tot ini ya apa oleh. Kae iki sing ladeni Pak Gatot ki anggur diundang ra krungu men tot. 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 Aja katrot kene wong. Pak Ipong kuwi ngono kuwi. Baleni Mas kok yen memasan. Baleni men ra jupuk wong. Dicek. Yen memajang. Among karo. Sepuh kuwi dadi le jenggleng ora usah dhuwur-dhuwur. Biasane cok dhuwur to, Mak. Nek gogrok. Ya alon-alon wae wis tuwa ki ora usah dhuwur-dhuwur. Lah ngopo? Ndek kowe penak ora usah dhuwur-dhuwur. Ku ngene iki alon-alon wis. Oh, wingi pas eneng ngendi kari dhewe awake dhewe. Ali kok lak jenengan jenggleng dhuwur, aku krungu tekrek. Apa kowe? Bingung aku. Apa, Pak? Hah? Apa? Ngomong kok lato-lato. Apa? Duwe lato-lato to, Pak? Aku kok ora ngerti lato-latomu. Weh. Piye to? Mosok wong tua kok dolanan lato-lato ta? Aku ki ora dolanan, putuku lho sing nyilakani aku. Lah? Lah aku turu miring penak-penak anu. Wah, lato-latoku lho aku. Wah. Apa? Lato-latone putuku ki ketindian lengku turu. Ah, terus? Le narik sak kemengah putuku ra ya lara. Apa di temok kok lara iki? Kembang. Jera gelem neruske ceritane. Aku tak ndelok lato-latomu to, Pak. Lha nek putumu digawa putune kelo sing nggo dolanan. Wes. Bapak ora duwe. Duwe ora. Aku ki kur takon duwe ora to, Pak? Duwe. Delak, Pak. Wah. Senang. Alang sedidik bang. Ya nyah. Di. Nyolok kuping. Pahit nih pak. Orang titer itu kan no. Oh pahit. Masa ini ngicipi ngono tau pak. Lah nek kabel nyajeneng ngentek ke orang ngicipi oleh mana. Ya maksudnya ini bawa diserupot sidik. Aku tangan cemplong ya. Weh lah nek panas ya saya nyontor aku oleh mana. Ya lah duwe bapak kok kaya ngono jan. Untung kowe di bapak kaya aku. Lah ngapa? Ana liyane aku wis beres kowe. Beres apane lho? Tegese kowe wis rapi, lah aku yo.
sabar sik golek tukon golek ngono barang ngrabekke anak ku tenan sesu nek besanan ki ora sah mikul cikal diparut sisan dadi malah ya tradisine iki mikul kok diparut buntelan ngono kae ya Mbak kaya bakul sayur ngono kae wah bandung kacang sisan ora aku kok gemes ya suwe-suwe aku wis kok gemes kok entuk nggo eh iki larang lho iki ngawur apa ya lah iki metik iki semene iki 2000 mbok ngawur wae ya bak pejamu apa Pak metik aku rong delok lho wis tak tangan sak plastik iyalah ngono kok ya bapak iki ngicipi wedang dicelupke mangan sak plastike mau pakanan kira ya wah jual aku kenyat wong desa aku wis tau neng kutha iki suguh bubur karo rempel ati digoreng nganggo sendok ono wah utang bubure neng tengah ono ukurane tak sanu tempolane tak sendok ono tak ono meng gulung tak ono gulung bubure entek iki rempel ati meng gulupur bubur kae lho lak ya ora sing ndo omah ki terus mlebu gandeng mlebu mlebu tak cekel cek langsung gawe letres sing ndo omah metu nggih ngoten mawon Pak kok nggih ngoten mawon isin-isin ke anu ono di sendok ki nglawan rempel ati ki ayo sing ndo omah ki anggere nyendok ki del kok kena to ngger kan prek prek gulung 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 semuanya ki glubur bubur lah kaya ndok kae yo suguh teh celup yo tak udari dadi ra kena diombe oh ya teh celup kira ya main diangkat di celup kayak gini toh kok dudari ini cenceman ya main marem ngono jebulannya ya wah lah enak ini terangannya tak ulu wutuan main kaya pil kaya apa kaya manuk kaya lho sing ulu wutuan terus kira wah enak kebacot taruk ayo iki lah olah dunia weh barengan dos metu di ya wis asa mikir wedus durpres asa mikir kerdos gimana perlombaan Nadia ya wedus loro oh iya kambing monggo Mbah Waluyo nek ajeng request lawuh saged milih ra njaluk rempul ati ra mboten nek enten kula mangrajangke Laos Mas Laos oke Pak Bukah ya. Ususe men ora panunen. Apa Laos ki tombo panu? Oh, lah urung ngerti kowe ki terangane nek. Lah piye to? Nek upamane sing panunen nggo ndi? Omong aku tak gosoke Laos. Gon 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 geger, gon sikil, gon sirah, gon lengan, gon pipi, gon dan lain-lainnya. Gosok Laos. Padan lain-lainnya ana. Tak meteni Pacitan Sarmi kaya sing konslet dadane wis ra apa-apa. Lah, lah sing kene iki engko nek konslet. Konslet sak isine. Ben apik kok ya, Pak, ben klip-klip ngono lho. Dadane ya saiki iki kreasi, nek biyen mung godhong nangka disandrati kae, nek saiki wis nganggo klip-klip klip-klip LED. Lah nek bahaya kae. Kok jajal to, Pak, kok bapak nganggo ngono iki? Aku wis tau jajal gegeden.
Sawer. Ya. Sing gedhe dhuwur nglonggo nang isor. Yo surip trimo turu nang kasur. Dadi tanggung situ. Juange meniki keri kan. Kene sare mengo gameli kan. Dadi wong urip dulur aja seneng takabur luwe becik yuk sing andhap asor ngono kuwi dulur mesti akeh sedulure ya makasih. Nek bengkungan sing ati-ati warga Bendungan sugih rejeki. Nek critane sing anak ngapen wis tak anggap anake dhewe. Lebon maling bapakne ngrunduk karo sarunge dicincing bareng jangkah lawang dikrayah kucing bocah alo ana maling bapakne mlayu kanggo aji sipat kuping karo pendele arep golek aling-aling bareng lungo slenek diento kala jengke aku heran tenanan karo bakul sing ana ngarepan bocahe ayu basane sopan aku dadi duwe rasa kepran tak takoni kuwi dinane awan ndruk kowe apa isih prawan dhe'e wangsulan karo tenanan kula dereng duwe bojo titi randha nanging prawan gandeng prawan atiku rada kedanan nek raneng warung sedina atiku grunjalan orang duwe-duwe tak rewangi golek utangan bar bocah ra bingung wong aku mangap kaya garangan. Ya jenenge wong kedanan wong ya ngukur nek sing ayu ge aku ya ora dadi dhewe dirabi wong lek ora gak entek ya kur mangap dadi garangan ngono. Nek critane ngono den apa aku tuku dawet nang pinggir endong orang besusuk tak bayar puluhan ewon tak
bayar nganggo tricik duit kecemplung pengaron bakule mureng ora karuan jare aku ngono golek gratisan duit neng pengaron tak gotok kanggo tangan dawete anjur ora karuan wonge mureng digepok ikulan aku melayu paraku ngetan dijengkan ono prapat kan aku dirakul tak kira bakul dawet sebel wonge dan ora karuan Allahumma sholallah Sayyidina Muhammad terus kaya hadro ini apa ini? Piye ini oh nggih iki mesti iki mah kok ndak dipangan cindek-cindek. Ya lah Pak. Ya ora apa-apa ngono kuwi nek sing jenenge iki ngono ya nduk ya. Esuk-esuk sing ngene lagi metu. Heeh. Sekolah wis wiwit nata buku. Sowan bapak karo mesti sowan ibu tangane ngatung nyuwun donga pangestu. Awan-awan sing ngene ana tengah. Sekolah atine riwet bunga. Kita mulai ben cepet tekan ngomah ora gawe bingung bapak ibu uga simbah sore-sore sing ngene arep ndelik ayo dulur kabeh do tumindak becik karo kanca ora perlu padha serik yen iso ngono conto urip sing apik apik lu seneng lu bahagia bengi-bengi sing ngene ora ketok sing nang omah men bapak karo simbo. Terus? Simbo bengok karo alok-alok. Ngerti bapak ora nganggo topi. Eh, ora nganggo ok-ok mau. Ora nganggo topi. Bengi-bengi sering ngene ora ketok. Sing nang omah men bapak karo simbo. Simbo bengok karo alok-alok. Ngerti bapak ora nganggo topi unyeng-unyeng ketok. Ngene lho maksudku. Oh, wis ana komplite to. Oh, jek ana terusé to, Pak. Ana, nek yo kepiye nek tak terus. Natian enggak Natian wadon sarata
pinangkani. Iya. Mamundutan saking sederek. Pundi wau. Ana waya saking sederek turi Sleman. Waya. Iki ya uga ana WA sing mlebu. Waya Nawala. Nawala sing mlebu lumantar WA. Waya. Tak wacane. Ya. Selamat dari jadi Kelurahan Bendungan yang ke-108. Semoga Pak Lurah Santoso dan perangkatnya semakin sukses dan maju. Amin. Salam juga untuk Pak Agus Santoso di Pekanbaru Riau dan Mbah Noto Tami di Selang Bendungan. Sugeng Amriksani. Nyuwun Podang Kuning saking Ibu Sri Sutarjo Jati Makmur Pondok Gede. Matur sembah nuwun. Oh ya. Oh, oh. Iki dipinangkani sisan mundak ana utang sing liyane iki tembang-tembang klasik Mbak Tatin. Dadi yo. Sing kang pundi rumiyin? Heeh, yo Podang Kuning iki di disikno. Oh iya. Ajeng apa kalih sinden iki? Yo jenengan ngantri sinden, sinten ngoten. Okay. Ya sing kira-kira apa? Tok karepe sing ndi? Heeh. Ki ana Mbak Okta supayane. Mbak Okta? Heeh, ngancani Mbak Tatin. Oh iya. Sing padha aku iki. Heeh, padha iki. Dadi engko kayak banding-bandingan ngono. Aiya, sepati mas. Ya nduk putuku wes saya biyen saya cilik saya wis kena nggo klethek-klethek. Aku ki empuk kok nggo klethek-klethek ki piye? Ya pokoke iki kena dikongkon ngono lho nduk. Dikongkon ngopo? Ya sekon ngopo-ngopo. Contone. Gegere jan ngombone kaya glob. Kaya apa? Kaya blabak maoni. Kok njuk sia-sia nek karo aku. Ya ora blabak maoni kena nggo bufet barang kok kowe aneh. Gawe ning minangkane pamundutan. Heeh. Apa? Mbok. Padang kuning. Iya, padang kuning. Nah, ya jaman karo wis padha urung iki, wis padha dereng niki Mas Mas Dalang. Mpun plek. Mpun plek. Ya ayu aku no. Nek bab ayu tak akoni aku kalah, Mbak. Terus nek bab liyane? Ya kalah sak kabeh wis. Tenane iki. Napa kok njuk mutung kowe? Ora mutung, Mbak. Aku trimo kahanan. Oh iya. Nek karo Mbak Yune iki kudu ngalah. Kudu ngalah. Heeh. Iya. Ayo bathukku barang e tak kakek kowe. Bathuk dinehke aku. Apa meneh? Hah? Berarti aku itu lungsuran, ngono apa? Iya, kok ya saiki kowe kok padha aku to iki ngapa lho? Ora sah gengkel-gengkelan padha dene rada ndek balung mbok yo jeneng apa? Apa ta balung? Ya Mbak Okta iki minangkani pamundutan menika Podang Kuning. Podang Kuning. Nggih, Podang Kuning. Podang Kutik di balani komplit. Iya. Podang napa? Podang Kutik. Podang Kutik ki apa? Aku ki irungku lagi kesumpelan. Kesumpelan apa niku Mas Dalang irunge? Kesumpelan blandar tadi. Aduh, irunge kok kesumpelan blandar iki, Cuk. Nek arep kesumpelan umbel ngono dong, nek arep tak kon nyedot kowe. Aduh, ayo ora gelem kowe ya. Nek biyen ki nek bayi cilik ngono ki. Bayi cilik. Heeh, disedotke. Heeh. Jenengan sing nyedot mbokne apa bapakne ngono kuwi lho. Lah aku ora bayi. Oh, wis ora bayi jare. Lah ya nek bayi yo entek kedot nek kuwi kok ya. Ayo. Mangga dipawani Mbak Okta Podang Kuning. Mbok ya. Nggih, titingane Pak Moko. Nggih. Kok malah rupane kaya Pak Moko ya? Sopo? Aku persis sih. Oh, arep diangkat anak ro Bu Yoga Pak Moko aku. Oh, persis lho, Mas. Kok ya gek-gek anakmu, Mas. Karo sing ngendi? Ambuh ora. Pira? Ora ketemu bakale ora ketemu. Kalau tinggal naiknya mau rawat di gue mbak. Kalau bapak arah omong. Oh pripon, pripon sih mbak. Iki lanang gue wado. Kok koyo yo bedo. Beda nih, lah yo lanang rawat ini gue tau beda nih. Yo KTP nih tulisannya gue bedo. Nih beda gue rasa dicetak gue kabel gue dodok. Iya. Ki mengko yo bakal ono kedatian nih tapi tapi. Iya. Kapan? Gue duluan wae jam rolas boya. Wuh, apa ini? Mbuh apa? Mbuh apa? Apa tau iki kok marahi kepo? Kayak sampean iki bawa wae kok. Oh iya wis, mengko wis dipikir mengko. Lah iki meh jam 12 ya. Heeh, ya sinek sen.
Oh nggih. Pengumuman menika ada kunci motor, siapa yang merasa kehilangan harap mencari di sini ya. Honda Honda Vixen mesti. Ndi tak umumne kene. Mbah iki. Bapak Honda. Ibu sik rumah sketsalan kunci merek Honda sudah motor, monggo hubungan mriki. Saya kasih waktu setengah jam, kalau enggak diambil ini sepeda motor mau dipakai doorpress. Awak ngono. Nek sapa ngono? Gugur nantinya. Lah po ngerti po motore sing endi? Lah mbuh. Lah ya ora ngerti kok dadekke doorpress. Mosok mengesak kunci tos. Aran delok. Wi, Pak Dalang. Wah, iki ana kuncine omah barang. Untuk motor sak omahe po ya? Lah iya. Ayo untuk doorpress omah. Enggak. Nadian wujud temong peksi nek bab nuwun sewu bab apa? Apa? Ya keseluruhan ngono. Keseluruhan. Cen Mbak Okta kalah karo Mbak Tatin. Ini nek bab galak nek pas nembang tegese ya Mbak Tatin sing kalah. Ya ora lah. Aku ya tetep iso. Heeh, Mbak Tatin iki galak kok ngian. Mbak neng galak. Jajal galake Mbak Tatin mboten. Lah pun kulin. Wis kulino. Ya wis kulino tak galaki apa piye? Aduh mawedi aku ning ngene iki kepiye nek ngene iki ya. Piye nek ngene iki? Aduh aku wedi tenan iki Mbak Neti galaki. Kene, Bang. Oh, injen-injen ndoro injen-injen. Sindikat kawon. Wingi ya ono neh sing luwih galak, kalah Mbak Tatin. Sinten niku? Lah wingi sing diarani sinden gentro kae ora mangkat. Saiki kok ora melu. Ora melu. Ganti ya gentenan kok ya di. Oh, ngono. Karena milih sinden iki mbok aja sing ngene-ngene jembar-jembar. Iki kene jembar-jembar kabeh iki artine iki penyabar kok ya. Oh, bener. Oh, bener ngono wae. Pokoke nek apa lapang dada iki sabare luar biasa. Iki bathuke udu dadane, J. Ya kan istilahnya iki lapang dada. Ya. Jajal dikilani. Bathuke. Lining peranta alus manis merak hati awas we. Golek isi podang jenar Pak ngopo kok kelametan Pak weruh iki aku iki pripun simbah kok kelametan iki percaya anggere sing bentuke kaya ngene iki suarane mesti landung lah tangki tandone angin iki oke. Dene. Sing diarani tangki kuwi mau sing endi? Kok ora. Ya, cara sepeda motor. Sing diarani tangki kuwi sing endi? Ya nek iki kan lampu. Iki lampu. Heeh. Iki spion. Iki spion. Iki setange. Iki setange. Tangki. Tangkine endi tangki? Ora se apa jenenge sok ngarep. Sok ngarep. Oh, sok ngarep ya iki. Iki sok mang... kok sok ngarep. Sok. Oh, sok to. Iki tangkine ya sekitar kene iki lah pokoke. Sekitar kene. Pirang liter? Gek wadah busi. Endi? Wadah. Iki wadah busi iki endi? Ora nggawa ta kowe? Ora nggawa aku wadah busi iki. Oh, berarti ya ora usah diwadahi. Motor metik, Mbak. Oh, metik. Arep kaya ngene bapak wae jek ana busine. Motor listrik. Oh iya. Nek jaman biyen jeneng ana busine, Mbak. Iya. Motor saiki ora ana. Ana gunamu ning ora ta? Ora ana iki, Mbak, ngono. Ora ana. Ora ana. Aku motor listrik kok. Nah. Nek Mbah Lalo ya iki motor rong tak dari busine sing gede kae. Weh, anggar anu cok ngupil wis ora ana banget. Dislah ki angel rap ngono. Kangelan ngresi. Ibu bunga
sing bisa dadi tombo monggo Mbak Okta. Oh iya, podang kuning. Monggo podang kuning trok trok. Nganggo cangkem wae kan. So awan ning omah wis ora rasa luyuran luyuran aku lek isih tak sayang Yeah.
diaturke podang kuning. Nggih. Peges wis lunas pamundutane makmu. Wah ya iki sono siji meneh. Apa? Apa iki mau berajakan Banyuwangi? Iya. Oh. Gerajakan Banyuwangi. Wah ya iya. Oh men dipinangkani karo Mbak Tatin wong garang sing ngersake ya supayane. Mbak Tatin sing nembang. Ora ngono. Heeh. Iya. Enggak. Oh kunci kagungane. Wis sida dijupuk ra sida. Pun ketemu. Heeh. Dipi jole kabel. Iya. Mbak Okta najian to. Kaya aku le joget malah sigrak ya, Pak. Walah. Aku mah ra iso ae kono. Ayo latihan men kaya Mbak Okta kuwi luwes, lemes. Ra iso arep ndodok wae ra iso aku. Ngono kuwi ngedokne kalori kok. Lah iya, tapi aku nek kon joget ra iso tapi nek kon push up iso aku. Wah. Buat jajal. Hah? Masa nak kene yo. Ayo. Wo, lah biyen mbokne Tatin tak raben iki rak penyanyi dangdut. Heeh. Oleh goyang ning Karangmojo iki bokonge tekan piyungan lho. Ngono to Pak. Teleportasi ngono Bang. Mulih iki dadak goleki bokong ning piyungan. Iya. Ana gerajakan Banyuwangi Mbak Tati. Jen niku dipun kancani Mas. Heeh. Nah, buka saran apa demung? Dikancani kok mah buka. Mbak sapa? Ngejak sapa? Mbak Niken apa? Mbak Saras. Mbak. Iya. Mbak Yoga. Mbak Yoga, Mbak. Oh, Mbak Yoga wae, Mbak Yoga wae. Mbak Yoga yuk. Iya, Mbak. Iya. Anu ki cara gamelane dusung tersolak kok. Ayo. Ora sida treke atret. Terus treke atret. Yo nek gerajakan Banyuwangi anu sapa si Tatin gerajakane kek kowe Banyuwangine nduk. Nah. Engko nek kelinci ucul aku sing ngancani. Engko aku kelincine kek Tatin sing ucul ora apa-apa. Anu nek nek bajing loncat. Oh nek bajing loncat aku yo gelem ngancani. Tak kira aku gue mengharap punya kayak aku bacing ayo rapopo kok yo terima menikah Mbak Yoga gini yo kaya aku meneh yang diteke kaya aku kabeh jan ayo men tadi ini men lumus wah kaya gupolo menang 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 kok murah yo ini uang telu ini rombongan bluk bluk apa bluk bluk kambil kok atas mbak apa bluk bluk ayo ayo jelas ke kayak uang poli sak kowe kowe kuwi nyarepen ngono ora kena bali ning bluk bluk aku batin ngopo to kae aku barang tak cedhaki ngono bluk bluk oh kuwi to aku ya kuwi kuwi apa sepatu ning ngene iki sepatu kok bluk bluk sepatu ya plek plek ngono nah sepatu ning kandel kok kok bluk bluk kae ya orang ngurus bluk bluk yo Bye.
Jari lho nggih. Sekarang koyo lagi ulang tahun dadi ya. Kayak lagu ulang tahun? Mm-mm. Oh iya wis. Sesuk belajar? Hmm. Iya. Oh. Ya, Mbak. Bukan njaluk diajari, lha wis diajar bendino ra kok. Selamat ulang tahun buat Mbak Yoga, semoga panjang umur sehat selalu. Oh, iki ta sing jam 12 iki mau iki. Ayo. Matur nuwun, Mas. Umurnya berapa? Rotine sesuk. 28, Mbak. 28 orang kemalik wih terima kira tipe itu yang gender gua ngaki walu lasok ngaku walu ada KTP ini kok ayo oke matur nuwun Mbak Yoga semoga panjang umur sehat selalu berkah barokah lancar rezekine ini rotine ndadak iki mau aku lagi ngabari Pak Moko sore-sore wah ndadak urung rasa nggo roti ra popo kuwi rotine kuwi wae telur gulung heeh iki diwaki rek terus didamu aja heeh iki sedaya pamurutan sampun dipun pinangkani Mbak Tatin kaliyan Mbah Waluyo nggih jenang jeng manjai kula napa jeng pripun? Mangke pokoknya mengeten mawon Mbak Cange. Nggih. Ana paribasan yu juminten mlumpat cendhela. Nggawa kupat isine sego pera. Nggih. Menawi semanten cekap atur kula, menawi lebat nyuwun pangapura. Ah ya wis padha-padha. Pokoke sing penting ndedonga wae muga-muga warga ing bendungan lancar rezekine kalih sing sambi kala dipun kang kinayuh sembodo ingkang ten sedya rahayu kang kaestu basuki kang kaesti kecandhak menapa ingkang pun uya. Amin.
Allahumma matur sembah nuwun Mbah Waluyo kalian Mbak Tatin. Nggih, sami-sami. Pangapunten mbok menawi kathah kladuk ing ngatur anggen kula gojekan wonten ing dalu punika. Nggih, sami-sami Mas Jalan. Nggih, siap. Monggo. Kula tak teruske lakon. Iya, ayo. Tak derake teruske lakon. Ayo kae rantak-rantak Kurawa padha kempal manunggal. Iya, ayo tetunggo marang saring Gusti. Heeh. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijogo wa ilaruhi Ki Seno Nugroho wa ilaruhi para pepundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Ayo budal. Ayo tak dirake. Pungu sing tupo kumelun ngeneng kentia sanga pake kawangku sagung cacahan pung nanging sanget angikipi sang resi kaneka putra ong tangan jlok sangking biati kebiar katariku tangkamu sengkeng manjung tinggupin sanggan sanggarup kalau gantung ku capok sang rekyono pate harus kuning awis yang jaring poro soto kuro pating pensilak pating ditantap ayo maling telat nuwun. Sapa sing ngidu mau nggih? Ngidu kok iso mak. Eh alhamdulillah. Matur sembah nuwun dalu punika kepareng marang sowan wonten ing kalurahan Bendungan. Wonten ing mriki para panitia saha sedaya penyelenggara acara nimbali dumateng Petruk sak rombongan matur sembah nuwun. Mugi datesna srana panglipuring para warga wonten ing tlatah Bendungan Sleman Sleman. Bendungan Karangmojo. Gunung Kidul Dik iya matur sembah nuwun. Kanthi kawontenan ingkang ngremenaken dalu punika alhamdulillah dipun susul rencang-rencang saking seni tatah sungging wonten mastian lan wah kathah pokoke matur sembah nuwun. Ki Sulis Broncong ugi wonten. Ah menika menawi menika sampun bakunipun ansor laras. Anggere di senggol ngono kok njur senenge. Heeh. Kalunge anyar wah jan dinggo nganti kaya
nganti kaya sing kae lho sing tung nak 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 wiki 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 ambyar. Terus mubeng ning perapatan. Ayo alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya ingkang sampun kelampahan saged dados srana rumangketing para warga ing tlatah Bendungan Karangmojo. Sedaya kalampah kanthi sae alhamdulillah sinasa kala wingi jawah. Ndadosaken rada mblekuk ning ya iki ya wah iki wis kepanasan sak awan mau wis garing alhamdulillah. Njurake tang montore kanca-kanca ana sing blesek ya mergo montor gedhe abot dadi lemah iki ora kuat nek nyangga ae. Montore didya wil katak sini kuwi mau. Sambat sebut motor kuwi ambles ya aku ora nggo watu, ora tiyo nggo bataku dhewe. Terus aku muni mau ora tiyo nggo bataku dhewe kimpul kok ya baper ae. Dumeh kaya bataku prae. ya mboten. Matur nuwun. Njeluki kakangku karo adikku nganggo tembang rujak jeruk men seneng atine menyura Mas nak tembang apa tak bawanane dhewe idak-idak latihan idak-idak latihan ngemut gender. Di dawuhe Pak Diparjo ki dhisik pisanan aku ajar mayang kowe nek arep latihan suluk lambemu kuwi cocok-cocokno karo gamelan kuwi. Ora praktekne nyonyor cangkemku. Terus ana meneh saran iki saka Pak Bambang Wiji ya aku isih kelingan banget nalikane ning wetan kuwi wiladek. Ah kowe iki nek arep ngapalke larasan dadi nek kuwi misale urung apal laras pelok. Kowe gamelan kaya nek wong pondok ngono lho ngapalke ayat Quran kertasnya diobong terus diombe ah kuwi gamelan kuwi pok obong terus pok ombe mengko apal larasan melonyoh gulune ngadang ning tengah lawang ya ngadang ning tengah lawang iki ngenteni pakne mulih kerja lagi menunggu. Biasanya iso nggawake jajan oleh-oleh some batagor apa-apa. Raja-raja ngiris iris. Nah iki janjane bawa kanggo putri ya nyadong tiang kakunge. Emulare raja rucak tan kendatan sah cawi mugine mugiyo mugiyo mugine mugita tiyo kowe nek mbangane kowe kleru aku wae. Mugi tatiyo campi rucak iki nacer jero ning layah lambah lambah gula pasir Jawa gula Jawa wekang lombok ijo lombok rawit lombok rawit wit wit terus entekno tro oh ya ora suwe aku suwe guys iki tembang kok kowe jenenge ora suwe bapak nedo lewos teko juga tro iya yeah.
Kulan wandro padha-padha awake dhewe iki padha-padha lidayah nek kene ya bengi iki sowan ana ing kelurahan Bendungan kelurahan Bendungan Karangmejo iya adicara hari jadi kelurahan Bendungan sing ke 108 wah seabad punjul 10 taun koyok wis ya mulane kuwi nek 180 taun kuwi lagi seabad punjul 80 wah iya iki sahabat 108 sahabat punjul 8 tahun. Nah iya. Ngono. Padha umure adewe luwih tuwa saka iki. Apa iya? Lah awake dhewe iki ngetutke ke jaman Ramayana. Iya. Terus Mahabharata. Sing kelo terus sing India kok India. Awake dhewe ra melu sing kae. Wis pokoke Mahabharata. Ha iya. Sing Mahabhara. Ayo wis ngono kae. Iki delok-delokanmu kok sinetron perindapan. Kuwi iki pewayangan ora kok sinetron perindapan iki ora. Iki senengane ora. Ayo. Karo sing kale ana bocah warnane biru kecelup wenter. Kayake Krishna iki dewa ya nyuk. Heeh. Kuwi senengane ora. Aiya. Mulane kuwi. Aiya. Heeh, Mbah. Kopi nggih. Wah, mau gara-gara urung lekas wis letowo kopi. Kopi, Pak. Kopi. Oh, jerang kopi mboten. Ah, nggih, nggih. Kimpul nganti ngono. Iki nembe disuwuk gamelane ampun bengak-bengak. Ah, ning Pak, aku salut karo bapake siji iki, semangate luar biasa. Aiya. Mesti jatai rokok ya untuk enak-enak. Oh iya. Aku mau lah jarum super loro wae dijaluk sing ngedram siji. Alasane ngene iki. Tapi piye? Kowe nek jarum super ora den to. Kowe nek jatah gudang garam kowe wae tak nehi nek iki gandeng jarum super kene tak peke. Ya kono aku ya ngono. Ora apa-apa. Ha iya. Wong aku ya ora tuku. Ha iya. Mulane kuwi. Ha iya. Wis ikhlas aku nek mung perkara udutan ikhlas. Ha iya. Wong aku ki ngono kuwi bukane kok tak udut, bukane kok njur entuk jatah terus tak udut ngono kuwi ora. Lah, tak ijone sabun. Oh. Wah, omahe boros tenan e. Wong kok do rajin men adus ki aku. Aku ki sangkale arang adus to, Reng. Pisan adus ki lho kok sabune gari cilik. Ah iki aku adus ning kamar mandi etan. Ya sing arang dienggo adus dadi sabune sih gede. Ha iya. Merke Harmoni. Ha iya. Wah kuwi enak tenan ambune. Ha mulane kuwi. Ha iya. Ana pamundutan apa le? Ana. Apa
ya sing diatur kayak gitu sing bahasa klasik-klasikan baik. Oh ya, kisahnya waktu seperapat jam, ayo. Iki mau goro-goro kok mung setengah jam. Ayo waktu ayo Mas. Iya. Iki pokoke tahun iki iki target tancep kayon iki jam 3. Oh ya, kudu wis tancep kayon. Oh ya, malah keporo kurang saka kuwi. Ha iya. Kadang aku ke ujian sekolah arek. Ha iya. Iya ya nah, aku iku kok jam 2 baline. Nek ora kepengen. Iki ngene Kang Gareng, nggih piye? Gandeng aku ya ujian ya mesti wae kabeh padha maklum. Ha iya. Dadi iki ora okeh-okeh minangkani pamundutan. Mergo iki mau pamundutane ya mung sithik. Iya. Ha yo ora apa-apa. Gripek gedang gripek telo, apa wi nyithik dang dumrata. Kose ta iki lagi omong wis kok ya yo ya yo. Senare ngopo kathik? Ora wong tekan kok ya ming turu. Ayo. Aku kan ngomong isih. Hah? Wah, alhamdulillah. Oh, gara-gara tuh enggak jati. Lah ngopo tuh enggak jati? Apa nyandungi apa ya? Ora ngono lho wae. Gubuk asmara malu pamundute. Wah, ya marung dipinangkane. Wah, ya. Iki gubuk asmara digawe ayak. Wah, ya. Ayo. Dek dek tung dek dek tung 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 ting tung dek dek ting kok malah lu sing jumengluk ting tung ting tung ting ting tak nandung tak deng ting ting tak tang ting tak tak deng gilingkin tak ketak plakat iki plak genting iki blek iki tak kendangan kok ya. Sekarang cangkem saisane. Ha iya. Ayo. Apa gubuk asmara digawe ayo. Aku wis pro iki lek nyrencem. Oh ya. Wis ora dheweke, ora dheweke wajan bajigur. Aku wingi ning semen liyane serpek aku ayak dhewe. Nang liyane wis nune no wis liyane wis rangu aku wis ngene ya aku ngono ora kancane kok do tabuhan banter aku terus ngene awe kaya ora ngrokke apa-apa sangko angler tenan ayak jalu mampang yojan iki wah marai wong iso tangi dadi turu amulane iki ayo amulane gebeg asmara ya ana bawane apa anjasmara kaya asmara ndono beda karo gubuk asmara beda nek apa asmara ndono kae iki siji kae gending ning nek apa gubuk asmara iki bawane nganggo pocong ngono heeh oh iya ngene iki kepiye to nyingkar nyingkur ngono kuwi heeh ben dipinangkane karo Mbak Yoko. Oh iya. Ben padha duwit. Iya. Aku arep njaluk jumenenge. Sapa? Sapa ge? Sapa ta? Sing rambuté kaya rase kuwi. Rase. Kok njur ngece kaya rase. Wah, jan. Kok kene jan wis kaya musang. Kaya kucing oren. Ayo karo sing mbake wetane sing kaya rase kuwi. Sopo? Mbak Niken. Oh ya. Ora kok. Ora kok le sentimen kuwi ora. Ora kok le dendam kuwi ora. Ya seragame Mbak Niken iki beda dhewe. Ya, dadi liyane iki kene iki ora ana kaya mutiarane ngono ning kuwi ana. Ha iya. Nganggo kuwi iki dadi kaya anu. Kaya apa? Oh, sundel bolong kecemplung. Kaya sundel bolong ngawur men. Heeh. Ya ana Mbak Via karo Mbak Saras. Via sapa?
udu tak ki udu wah jan wis blawur mataku wah jan wis tiwas aku arek ngedeke kimpul. Nah iya. Oh, di sepati. Oh ya, sing Slendro sing ben jumbo karo lagune ya Mas. Berdiri. Mangga. Tenan to iki ngono diposting ning Facebook 200 sak kandange. Kagake apa mau kaya apa? Rase. Rase iki apa? Rase iki apa to? Sejenis luwak. Oh, garangan. Garangan wedok ngono to. Heeh. Garangan wati. Kowe garangan. Heeh. Jek kowe apa? Aku mbok nek garangan. Kok teruwok. Teruwoke putih apik. Ha iya. Iki yo putih lho mangsamu. Heh? Ya meluntuh lho mangsamu. Meluntuh. Skin care kok ya, perawatan kok ya. Eh, banyu pesusan. Heeh. Pesusan, tajin kuwi lho. Heeh. Dinggo anggur rendem wis putih kaya beras. Dikom ganti medhok e lho. Terus engko ora let suwe nek ora diraupi dipangan bubuk. Kayak nganti ngluntung. Ayo, Mbak Saras kalian Mbak Niken juga yeah. Dangu mboten pinangki. Oh, dangu mboten pinangki apa wingi bengi nak ketemu. Oh iya deh. Tiap malam ketemu. Nah, ngulane niku kedah refreshing selalu. Ayo, ngurake tang apa tang apa. Neng Mbak Niken ki jan kali padet. Ayo, Mbak Saras yang ngono wingi bar keciduk gurune anake. Guys. Sini aku. Iki ibu enak ra? Nggih, leres. Entah kok mboten dimong putrane, mboten job lama. Oh ya. Iya. Heeh, di bawane Mbak Pocong diwutahke. Oh ya. Sapa ki pingsut? Pembimpah. Garangan sik. Lah kok njur ngono ki lho. Untung ya. Mbak suwe. Mbak Niken iki saya suwe saya apa ya? Apa nuwun sewu saya berisi pada apa bahagia berarti. Ba iya. Saya gemai. saya sipit. Ha iya. Enggak sesek tak weruh. Ora apa-apa penting ora mangan gapura. Ha iya. Nenenan. Wah, Pak Ipung iso ya peding jan. Malah dicethake wong ngono kowe ora dimik kok, Mang. Iya. Maka. Ingkar yengku. Griya kula iki dhewe pasena. Wiwitane ingkar Bapak kula pengendang Pak Ipong isih kempi-kempi karo ibu wingi ki lho. Iya. Aku seneng kok asline. Karo tak ketok. Go Bali wae to. Gek ning lampu merah ki ketemu wong wedan muring-muring. Mbok sabar, Mbak. Apa kowe wong lanang ngono? Gara-gara wong edan kok pengen ngedusi. Pengen ngopeni. Ngadopsi kaya. Sekarang kuwi dhisik sing wis berhasil diadopsi saiki waras ki kae lho, Amin Ces. Edan meneh gara-gara ati opene. Mimit tane ingkar ingku. Keling esen. Oper ora? Oper. Mosok ana to gireng dhewe, kiprok maju. Zo.
Tak ngunjuk sih. Mana lah. Tak mimik kira. Gah. Boh. B. Kok nggak fly? Kok B? Biasanya A. Lingsan yen ke mutan. Lho Mbak, Mbak ini kan gini apa bawa atau nembang ngono ki nganggo kuda-kuda reng. Oh, ora sembarangan. Kok kuda-kuda. Aku sikile maju sisih. Oh. Kadang lah ben metune iki. Wow. Sos. Heeh. Ayo. Main ngelawah ngono ta? Iya, lelam. Kuwi njaluk gift kowe iki live TikTok ora kepeki gift kebangetan sing delok dan. Lelam. Wis sampitan. Kangka. Mas Dani, kok wonten titipan salam saking Pak Amto, salam kagem warga ikatan keluarga Candirejo kalian ikatan keluarga Semi. Bonje, salam balik, sampun tak. Welcome to me. Ini derek binga. Akurat bagai ya. 10%. Oh ya. Alhamdulillah. Piro sik transfer? Ada deh. Oh iya. Ini dana kenakalan kok. Aku ki kondang lendremis. Heeh. Niate didol kok. Heeh. Apa? Suarane lho. Apa luput? Kok njur ngono. Lho bener mboten. Lho leres. Nak kula ora ngarani. Iya. Mangga. Siapa ki? Tresna tulus. Aja karo guyu. Nyapa? Nadyan. Iki slak es. Iku kancane juang. Kancane juang lho. Tresna tulus nadyan engku. Tak tu. Bekasmu. Iki sing nunggoki dek ning Bantul kae, Pak. Wah. Wah. Jare rayine jenengan. Heeh, sapa sik iki? Langsung jaipongke wae ya. Dadi komen gek sak anonan wae. Iya, iki mepet le wektune. Iya. Yo. Iya, iya. Ah, hey!
Piye? Apa iya? Apa iya? Iya. Apa iya? Iya. Au. Oh, tak ki. Kedatan matur nuwun pun dipinangkani sedaya pamundutan. Ha iya. Satu kali aja. Iki hemat waktu. Iya, aja sok kulino ngulur waktu. Iya. Kok mbok menawa kok ujug-ujug Semar teko rene ayo. Ayo. Nek Semar teko rene njur kowe ayo. Kepeksane. Oleh gojek dicopot semen masane Semar kaki wonge kodo. Ha. Aku ku mengaruh Semar kowe. Anggrone. Anggrone aku isine duara. Apa jenenge kondur kedaton? Wah. Ameng kere kok kondur kedaton anggere duara. Disusul Semar kowe malah teko njaluk uler kambang. Ambu awu dinae anu to le wong tuwa kuwi ra ketang sinom-sinom. Telung ramban apa ora akeh. Sepada wis mumet ora sebane kok. Iya. Aku wae ana kutut manggung pelok barang bar kuwi dawah. Ketawang gonggomina slendro kuwi apa enek kaya ngono kuwi. Semar kaya asine ora ngerti gendeng ning karepe sak ngerti. Kandhane aku meng karo Semar kuwi. Ha iya. Ning nek upama Semar apa ki jenenge ora teko mrene merga lara misale. Tak pujek-pujeke modar. Kowe kok kejem ngono to Le. Aben aku kuwi sebel jane karo Semar kuwi. Wae ndek utang aku barang. Ayo wong tuwa, anak karo wong tuwa kuwi wajibe iki apa mbayar budi ora kok tanggep utang. Kuwi iki kewajiban kowe meneh dhuwit ning wong tuwa kuwi kewajiban. Kowe kerja ning perantauan wis pirang taun bae? Pirang puluh taun bae? Pendak-pendak tahun kowe ngirimi bapak ngirim ora sepiro karo sing tok entuke bandingane entuke iki entuk 100% bapakmu mung tok bagi 5% aku mung turane mung 0,5% saka bapak entuk mung ngirimi kuwi sisane tok nggo roke-roke tok nggo dem-deman ngono kuwi aku etel wae kok awe iki jan pancen bocahne katora tenan pokoke nek Semar ora rene saiki mergo lara mbuh kuwi larane masuk angin mbuh kuwi apa sebagainya wis pokoke engko awake dhewe kompak njaluk tanda tangan hitam di atas putih warisan wasiate Semar pokoke kabeh lemah diwariske menawa dadi rebutan. Setuju? Setuju wae aku ning kok garek Semar ayo makane kuwi kok kuwi gur garek apa ya jenenge awake dhewe iki lan ndomarisan karo kepiye. Dadi ki aja ana nganti kesalahpahaman ki lho, Reng. Ha iya. Makane kuwi saiki ki akeh sing wong padha pedhet tali silaturahime ming mergo sak warisan. Ha iya kuwi oka. Iya. Kuwi wis bahaya ranae tenan kuwi. Nek iso iki mengko Semar ya di ben lara sisan. Pujekke modar ya suntik mati ora masalah. Oh iya. Setuju ta? Setuju na. Wonten dawa. Sing arep kadum warisan sapa? Bagong. Kowe melu barang? Mboten. Mulane iki meng ngegongi Bagong men sampean iki nimbles Bagong. Wah, swabet kepruk timbles nganggo amben. Mongko ukur 10.5. Waduh. Kowe piye iki, Mas? Walah,
wah kena fix. Oh bahasane kok aneh-aneh. Gagar otak Bang Pak. Gagar otak mben. Kowe do arep laran karepmu ora yo karepmu iki Bagong muter nang kene mben. Bojone Bagong sing nom tak bae wae. Iki Semar nek ora ditututi wah ngrekoso wirang bebarang. Aku senengane kok ora. Mer. Hei, ora ngono kuwi lah Pak matrape. Padha kaya ngono senengane ora. Ben. Bagong tinggal kono wae. Senengane kok ora. Bocah ngel-ngelke wong tua. Dolan ora ngerti wayah mulih-mulih gawanane wong-wong wedok ora guna. Dile udule ketok, dile katokan ndur dengkul. Bocah ora dadi germo sasake. Bagong tangi yo. Aja turu iki wis jam 8 esuk Bagong. Bagong tangi yo Bagong. Tangi yo Bagong ora tangi kowe tak getak mangsa borong apa iso tangi. Semer Semer tulung ana. Sampeyan ora ngerti. Wah, Bagong kaya mbaung. Kahanane ora iso dingertekake. Wah, niki kula njaluk tulung nika kesaben napa, Pak? Minggir wae jemparinge ben metu demite. Ah, pon dicemparing mawon, Dul. Dhar kabeh. Semareng karo Ndara Janaka. Ah iki senono. Iki kok ndadak sok sing sembrono. Iki mau ndadak. Iki mau ndadak cerita adu warisan barang iki ngopo? Turu wah pancen wis ora. Mriki, Gus. Iya, Petro. Kon lakoning lekas linuta linuting kidung memangun manah rahayu wis
aku reti kowe kang slupan demit mau sore. Yo kowe nyokot barang. Marai rabias ora. Kene ora tak rica-rica saiki. Ora mudar-mudar. Kenapa, Gus? Kesesa rawuh panjenengan Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Aku ngupadi murcane Kakang Mas Bratasena kabar sing wis sumebar. Kakang Bratasena mlebu ana telenging wana Marta. Kok iso, Den? Kok saged aku dhewe durung mangerteni Kakang. Ayo digoleki diupadi dununge Kakang Mas Bratasena dikanthi supaya bali mring pertapan Sabta Arga. Monggo kula dhengaken Gus anak mojo langkung kengkere. Sendika dawuh. Karena neng kaswasi yen aning marga amalat gung tumiring sang gandamestrat mojo